dikaruniai anak harusnya dirawat karo digedhekno sing apik. Aja kaya Eli Sukiki sing nyeritakno kisahe ngekno anake marang tukang sayur. Iku anakmu lho, Mbak. Eli Sukiki tau nitipno anake sing jenenge Fitria marang tukang sayur. Eli Sukiki ngaku pas kuwi dheweke ora mampu ngehidupi anake. 17 tahun berlalu, anake dirawat tukang sayur, Eli Sukiki goleki anake Fitria lan lagi ketemu ning tahun 2018. Diketahui hubungan Eli Sukiki karo anake api-api wae.